Rahayu, rahayu, rahayu. Sugeng rawuh ing channel kita. Video saged nambah pengetahuanipun yen wonten kirange nyuwun agunge samudra pangapura. Matur suwun. Nggih kula teng mriki ajeng tanglet babagan sejarah wonten Patilasan Bumi Brumbung ndek mriko niku pripun, Pak? Iya. Wong lairku tahun 46 wis dadi desa ngene iki ya. Lah iki ya ora mudeng asal mulane piye ya cerita wong-wong ngene iki, Mas. Nggih. Jenenge wong ya kabar iku apa bener apa ora mungane anu ya aja tergantung nang aku tok sing mane sumber iki mau. Dadi mbok narasumber liyane dadi nek ana kabar iku engko dioplos karo sing berita kon nggonku dadi sing apik engko dienggo sing anu ditinggal kabeh nang iso dirangkum didadekno cerita sing asli ngono. Nggih, kadang ketemune sing anune nggih, Pak. Ya mungkin ana disombong lah ya iya zaman semono ya bapak dhewe asli ora ono mbumbung. Bapak iku asline wong Cerme soalan kuwi. Ono sapa tamu ya? Tamu iki lho para Alah. wartawan-wartawan Brumbung. Oh ya wes dilanjut. Nggih. Iki sarane Busri mlebu lho. Nggih. Parene jenengan ya, Pak? Ya iya anakku sing iku. Ben ibune anu Aji ya. Ya iku mang mbok kerjane ndemu. Hari liburan kok malah hari ini tolku. Nek cara tapi amit lase nek cara menurut jenengan, Pak. Pak Bumi Brumbung ndek mriko kok saged dijenengake Mursidin kalih Sulase babagan Lah danyang. iya mulane dek ya iku lah. Dadi mawone ya kok wong danyang Brumbung jaman mak danyang ora kok dikal bakal. Ada sing lanang jeneng Mursidin asline kon ora ngerti. Nggih. Sing bojone Sulase anak-anake iki sapa ya ora ngerti. Ning desa Brumbung iki ana keturunane Mbah Mursidin karo Mbah Sulase. Iku apa ora? Terus sing sapa dek ya ora do ngerti lah wong. Nggih. Ya ngertine sing ngene iki lah. Campur aduk ra kono ya kok jenenge ora mungkin nek kaya wong Badui ngono ya arek. Kudu lahir kok. Keluarga dhewe daerah dhewe nek wah kok kirang omah 40 mah. Nggih. Ayo diusir ora ndok manggon ning desa kono. Sangat desa ngono. Zaman semono ya penduduknya mengarang banget kan. Jarang ya, Pak. Cara ono alas apa pripun iki cara dhewe. Ya mungkin ya ora alas tapi ya karena ya kaken tanah sing bero kok piye. Tapi jarene nek kula krungu jare cara desa Brumbung dhewe kok mateng kidul nggih, Pak. Jarene ngono ning kono jenenge Putat Topo ya urung tau pajan cok kae. Putat Topo iki ning sawah ora-ora ngono critane iku. Nggih. Dadi ra pisah adoh dadi karo meneng ya adoh karo mulu ya adoh karo suwalan adoh karo rasi kitang ya adoh. Iya cerita jaman critane ku apa yo wong embru nang Jombang apa piye. Ya ana sing cerita jarane Brumbung karena wong iku mbruh nang Jombang. Jadi maksudnya Mbambung ora gelem nyambut gawe. Padha uga-uga nalika semono menawi. Arek tek tang arek ndeko sithik to batang. Lele kepenak ngoten ya. Iya pokoke sesuk ana sing diliwet ya wis ora kerja lah. Wong sesuk sama di mangan wae, sok loro nah. Cara ono Jawa kok cukup ngoten ya, Pak. Nah iya anggere cukup sesuk depan ya wis ora mikir bakal iki dina mburi iso penak urip apa ora duwe rezeki gedhe iso kenang nabung apa ora ngono jaman semono. Ceritane ngono. Tapi nek cara menurut jenengan kaya niku, Mbah, kok wonten punden ping niku Brumbung niku. Lah iya mulane punden iku nek ngarani nek mau tafsiranku dudu makam lah itu. Tapi ora ono makame. Ya mungkin kaya dene tempat siswanan Paseban lah kamang itu. Sarasian ngoten ya. Kalau saresian itu. Kalau sekolah Jawa saresian itu mah kumpul-kumpul ya mungkin arek yakin dulu kami nek do anu kumpul jeneng padha karo saiki nek anu arek do konferensi nek tinggi ning kecamatan nih mungkin ngono. Wah gede-gede nalika semono nggih, Pak. Zaman semono ya. Karo petinggine dhewe ya. Durunge
petinggi buyutku kasah ya tinggi mah ngarep. Ini petinggi nomor pinten Mbah Kasar? Ora ngarep ya pertama sing nang Brumbung mungkin sadurunge ya kurang ana petinggi. Sadurunge ya zaman londo tapi ya mungkin mbah Ki Ageng mbah gedhe rak ngene kok. Jabatane iku. Nggih. Ora ngono resmi ya. Nek sing diakui pemerintah India Belanda itu ora petinggi mau. Ono jenenge ya petinggi. Petinggi ra wong sing paling dhuwur ning desa iku. Nggih. Sing di jabatan paling dhuwur ya, Pak. Terus sak perangkate iku jaman semono. Terus kuwi sane kok duweni bengkok-bengkok. Nganti saiki turun temurun nganti saiki iku ya pembagiane dhewe ora ngerti. Padahal pokoknya ora padha jumlahe di antara petinggi kene umpamane. Berbandingno karo petinggi Tombo Mulya misalnya. Nggih. Aduh, kono ku perangkat kami tua ku bengoke mek 2 hektar, 3 hektar ya kami tua. Lah ning kene ku meh 6 hektar. Malah gede niki. Iya, tambake sawahe. Mono 6 hektar. Oh, mungkin 6 hektar. Wonten iki, Pak. Heeh. Lah nek petinggine kene ku mungkin kirang orang lu 14 hektar mungkin. Tambak ya sawah ini. Tapi kok nek jarene kok Brumbung kok iso dicelok ke Titang Wetan niku pripun, Pak? Mulane iku mungkin karena nempel ning desa Titang sing ana sik desa Titang. Nggih. Terus sak wetane iku ana tempelan desa Brumbung iki mau. Terus mungkin diarani lah timpangane sing kono Titang. Sing iki nek maune mula are Titang kulon iki ora melok Brumbung dhewe ora mudeng taun pira ora ngerti. Lha kok iso pisah dadi wong raji kok melok ngumpul raji ora ngono. Kenapa sing cedak kono lah, Pak? Iya mungkin jadi karena desa ning arep desa Titang Wetan memang mungkin kono ana Titang. Sing kene Titang ana ning etane ana desa Titang neh daerah desa Titang Wetan iku. Nah dhisik-dhisik jaman cilik ku kono ya ora ana Titang kono ya mek Titang ngono bloko lho. Kok Titang tok ya. Sing kene ya Titang Wetan ning sono Titang tok dukuh Titang. Tapi cara sakniki ini melok rasis sedaya. Kena ora sih mbok iki maune desa semono gedene iso diloki dadi raci kan karo Mambung iku mau. Apa tamu kalau Demping bareng sekitar makam ngono ya ana dukan Demping niku. Mambung ngoten nek raci niku. Mambung melu raci, Demping melu raci, pekaji dhewe. Terus sing Titang mau. Tapi nek cara menurut jenengan, Mbah, kadang kan nonton sedekah bumi, tengok mriki kan nonton acara tumpengan, nek cara zaman dhewe kono ya pripun? Dhisik ya ora ana tumpengan, wis tambah biasa ana petinggi tambah nek ana pitike utuh ngono tok, disunggi wong, terus mlaku ngiring ngawur bareng petinggi, dalang sak sindene ngono iku. Berarti nonton dalange sedaya. Ono, dadi gandeng jarine kelangenane Danyang Brumbung mau mbare Danyang. Nggih. Iku wayang, dadi kene selawase tanggapane ya wayang iku. Lah dinane ya Rebo Kliwon iku mesti. Kok saged Rebo Kliwon Lah ngoten? ya mbuh mulai mungkin jayane desa Brumbung apa ya. Kok ya iso dina Rebo Kliwon malah barengi Mbulu. Terus Telaga Maja apa isih dulu apa piye ora mudeng. Kok saged bareng sedaya ngoten iki Pak. Bareng ning dinane mau lho. Nah sasine kan ya kadang bareng kadang ora. Sing penting sedekah bumi sak duwe sasi sura. Jadi akhir tahun biasanya terakhir ya sasi besar itu. Nggih. Berarti nek tahun nek sasi sura ganti tahun anyar. Nah, mulane sedekah bumi itu nek rapid besar ya itu. Pokoke sadurunge sura. Puji syukur kalih bumi ning ngoten nggih Pak, nek sedekah bumi. Oh, jenis sedekah bumi kayaknya sedekah bumi matur nuwun karo pametune bumi bang sing dikae pametune karo Gusti Allah. Nggih. Misalnya bejo iku lho. Anane tumpengane ya mulai tinggi wek nyoy ae. Lagi ane ya. Iya lagi. Dadi yo maune desa teko kono ya ora ngono jenenge tumpengan iki. Nek ana tinggi wek nyoy to mangger ono tumpengan akhire ditut wong pirang-pirang desa iku. Nggih mumpung desa Mbak cara sakniki ya Mbak rame. Cara dhisik ya ora ana wis komep tinggi. Dadi asane perangkat ya moron tinggi, petinggine sapa main bahasa Mas iso main Pak Sukawi, dadi main petinggine mah tinggal ngumpul asan sing kanggo sedekah bumi putra mangkat bareng-bareng kok main petinggi termasuk dalang sak sindene karo nggawa wayang mau. Terus diring nang petinggi nanggone punden mau ngono lho. Mbok piye ya do nyekar tinggi ya lanang wedok nyekar. Dalange sak sindene ya meru nyekar Hormati ngoten ya. Hormati sing are cikal bakal iku mau.
Terus cikal bakal asal muasalin dhewe kok nggih, Pak. Lah ya mulane asal mulai piye kok nganti Mbah Mursidin sing nang kene karo Mbah Sulase iku. Ya ora do ngerti wong-wong. Dadi sing rupane piye ora roh wong jaman semoro ana bahasane kamera niki. Jenis siwalan iki ya ora dadi patang dukuan ya cermeng ngegot layu sing ngegot iku ora ana dipundhene nang sing layu ana sing cermeng ana ning sumur anding lapangan iki lho desa niku sekolah niku punden terus sing soalan di punden dhewe. Padha ditang. Ditang ya duwe punden dhewe. Nek seneng pelanggan ditang barongan, nang gabung tambahan barongan. Nggih. Kadang-kadang ya ana sing pelangganane ketoprak, dadi setiap ana sedaya gabung ya nanggape ketoprak. Ana sing joget, sing senane joget ya nanggape tetep anggere sedaya gabung iso joget. Tergantung adate nggih, Mas. Iya, nek kene kok ya kok wayang. Termasuk kaya bulu bareng mana ya wayang. Nah saya karena ya itu mau karena ya terus kerajaan zaman apa mungkin ya kadang-kadang wayang sak jeringan tok terus nyanu kecuplake mau terus wengi. Aku syaratnya nggih, Mas. Aku syarat apa kono wayange. Jadi asal mulai piye ora ngerti kok iso ana sedekah bumi barang piye mek ora syukur karo Allah Subhanahu wa taala. Pamane bumi mau iso kena dinggo nyukupi keluarga sak penguripan ya. Pak Tisone mau dan. Nggih, leres Tapi asal mulane ya paling ditampah ngono terus diweni bumbu, kadang nek sing petinggi diweni pitik utuh ngono tok. Nek sing sarekate ngono. Sing sarekate ya biasa lah pokoke sak duwe nah. Ya mek ya sak tambah ngono tok. Ngono. Lah nek saiki ra modele bojo-bojo. Saiki kok modele tok tumpangan sing modele saiki ngono iku dipikul papat. Ya mek ya lagi zaman piro berapa tahun sebenarnya kira-kira 10 sampai 15 tahun yang lalu Pak. Yang nyaran-nyaran itu tahun piro ya pembangunan pertama itu 2015 menawi ya. Urung ana 2000. Dereng malah menawi. Iya wis ana ya, ana 2000-an. Tahun 2000-an iya bener. 2010 baru belasan itu kira-kira. Nggih. Mulai anu sono arah-arahan saben ade gawe tumpeng. Desa ini kan ramene wonten apa nek cara teng berhubungan. Ya ditur terus sak bare iku terus dituru anggere desa udah ngono kabeh kok. Sak durunge pandemi lho iku nek. Bareng pandemi tak lihat kabeh. Kadang kan pemudane padha kreatif sedaya ngoten apa kadang. Lah iya nek kan ya ono sing kreatif ono sing ibu-ibu yo do joget karo mlaku ngono ta. Padha seneng-seneng sedaya. Pemerintah sapa nih ora sing ben. Nggih nek sakar-karepe ngoten apa. Ada lomba ngono apa jatah tumpeng kok desa nyukupi. Kadang-kadang tambah ketua-ketua RT. Nggih. Tapi nek cara menurut jenengan ya apa? Tapi kan nek cara temen ning munden berhubung kan mundene wonten kalih. Nek sira berhubung. Jarene ngono dadi nek ana wong digawe jaman semora digawe manganan lho sadurunge mati yo para izin lah padane pamit karo Nyi Danyang karo Yai Danyang memang. Apa digawe Mbah mantu dina iki do manganan iki jenenge ngono. Dadi izin karo Nyuwun pangestune ngoten. Mugi-mugi nggih kula dadah damel kok. Lamas kecon betul alam moto-moto gitu mantu semua mugi terus kaki yakin ini tak mana kan nah itu jadi nek manganan loro terus sing wedok iku nunggune Kang Wardi saiki iku saetane iku ngono ya teman-teman ya ora dadi ora ringine mek balas iku mek nandur ringin ning kono tok ngono wis terus dinggo tengen iki lho sing pundan wedok sing lanang ya terus ning gone sing arep bangun iki ning kene iki jadi zaman semono nek manganan ya loro mbok nek saiki aku dhewe ya ora mangan. Kadang kan kula nek ngertos malah jembet lah kan kathah ngoten lho Mbak sing padha nyekar-nyekar ngoten. Iya. Padha. Lah iya, cuman asline iku ora makam. Asline mung paseban, tempat pertemuan ngono lho. Masih sakral ngoten menawi nggih, Pak. Ora makam tempat istirahat tempat anu kok. Nah, jadi perkembangannya ya orang ngerti ya ono sing cerita jarine asal mulane pundane ning Balai Batur ono barang ya entuk. Wonten malah Mas sing jarene teng Balai Batur. Ya pulan tok ono Balai Batur barang wong wilayah cara teng hubungan gedhe ngoten apa. Lho jane iku ya ora patek gedhe desa berhubungi iku. Malah. Wah bantere kok ngono. Separone Klayu Siwane gak ono, separone Raci ora ono. Jumlah penduduk lho.
Cilik ya bandingane iki nek bisa ya sama dhisik yo. Imbang nek karo lengkong. Terus karo jendangan, Imbang ya, Pak. ngening, tlaga mojo, tompo mulya zaman semono ku jumlah pemilih imbang. Tapi nek taruh diukuran tambak kan gede ya, Pak. Lho iya, nek luas wilayah ya nyen ombong. Nggih. Neng tanah bumbung sing tampe akeh sing tiba monco desa Mungkiran Juwono ya bakar nek ketarik. Samuane murah mbok piye kok iso wong iki kan di tanah bumbung semono akeh itu. Nggih. Batas-batas piye maune ya ora ngerti. Kok ana watese Sing kabeh. batas iku piye ora ora nek kali karo kali ombo kok sing ketok batas karo Mujila mek koratan kene tekan segara. Nggih. Lha iku sing ngetan kene iki ude kalian iku tanah Nggih. bumbung maune. Nganti tekan sing dinggone warung Kang Kemlu iku. Nggih. Sing lorot ngono tak ora kita. Terus semaur iku tak mujil ke ngetan kali sing kali bumbung kabeh. Terus sing kono campuran karuan nek wae sing ketoke ngetaken laban Sodirana iku sawise tambak endi ya. Tambak loreng ngorono kono iku sing tambak sing jaman iku sak lore iku lagi ana wates laban iku mok sing etan laban Sodirana bumbung sing kulon laban Sodirana raji utang. Nah sing sawah kono mbuh ora karuan ari wong galem-galem ngono Nggih, Pak. ora Terus saniki kadang bringi sapa titik Teguris Doyo nggih, Pak, nek carane iki nggih. iya. Dewi kok kan kadang kata kula iling pas iling ngoten lho kan Dewi kok kan. Lha Nggih, Pak. sing peng mengidul. Nggih. Lah iya ora kanggo beteng kali apa ngono. Nggih, malah saniki iki longsor sedaya ngoten malah. Ora kabeh sih ora kekuatane tanggul kali mah. Nggih. Iki malah bareng gitu diledokno iki malah. Menawi kan terkikis oleh banjir ngoten apa nek carane. Akhirnya ya ana banjir mungkin ya ambrol tanggul. Nggih, Pak. Nek mboten oleh wonten penyuluh